Yo, Nduk Ken. Selamat pagi, Cahayu. Pagi, Pak. Eh, wis ngantuk apa? Dereng. Oh, dereng. Sajake karo ibumu kok ngrumpi, ngomongne apa? Napa? Ngomongne apa? Ngomongne niki lho, Pak. Apa? Masya Allah, panitia jan sip tenan dina iki, Pak. Ngopo sipe, perkara apa? Mata saya itu jadi melek-melek ini, Pak. Gara-gara lho, Pak, enek pentol, Hah? enek kotakan, enek sego botok, terus enek jeruk, anggur, susu, terus diparingi kerupuk, terus jangan lengkap, Pak, sajane, Pak. Nah, kuwi sing jenenge gupuh lungguh karo suguh ki ditindakne karo panjenengane Pak Gianto Pitik, ya ta? Iya, makanya. Heeh, terima kasih ya untuk Pak Gianto. Monggo dalam rangka panganan, ngombe, ya ta, konsumsi rokok. Kuwi nggih ngopeni awake dhewe iki enteke akeh banget lho, Ken. Nggih, leres. Mongko nalika jaman ngejob bapak, kuwi ora diperhitungkan. Lah, saupamane sesuk bar wayangan, aku ditimbali karo Pak Gianto, Mas Kangko, niki gandeng wayangane rampung, nuwun sewu nggo etung-etungan malih. Niki nggih rokoke kanca sampeyan sing cacah wonten 50 sementen, nggih wedang sementen, mangan sementen, jajan sementen, nuwun sewu duwite panjenengan kula suda sementen, nggih konsumsi. Ngono iki lek tegel ra apa-apa lho, Ken, ngono kuwi. Lek tegel ra apa-apa. Lah, masa nggih ngoten, Pak? Ya ora. Mergo apa? Panjenengane Pak Gianto ing nglungguhi dadi wong Jawa. Ah. Jawa, wong Jawa ki nek ketekan dayoh, gupuh lungguh karo suguh, ya ta? Leres. Heeh. Ora lukak bakale. Kebak. Oh iya, heeh, iya. Aja nganti wong Jawa kayak perhitungan kayak wong Cina ya, Pak, ya. Betul. Heeh, ya. Wong Jawa aja ninggalke Jawane ngono ya. Arep nembang apa, Nduk Ken? Napa, Pak? Arep nembang apa? Jenengan serke napa, Pak? Lah, Uler Kambang iso. Nggih, Ya ta? saged. Jineman iso. Iso ta? Anu Saged. sapa jenenge? Ah, iki pengendange Pak Kangko wedok. Ah, nggih. Nah, iki panjenengane Pak Dalang Simon Nggih. Sragen. Kelingan karo Pak Simon to? Kula. Lho, tau dijob karo Pak Simon. Pak Simon iki. Kowe tak apusi kae lho. Pak Ah. Simon lho. Oh, jenengan to, Pak. Ah, ah. Ngapunten nggih, Pak. Heeh, Pak Simon kuwi dalang Nggih. saking Sragen. Kowe tak apusi sing dalang aku, Nduk, jebule sing dalang Pak Simon. Lah ya. Heeh, ya coba. Jineman apa, Nduk? Uler Kambang? Jineman Uler Kambang. Uler Kambang, jajal ulere kaya ngopo. Siap ya. Nah, engko nek apik iki ana dhuwit 200 saka Bulis Maksum nggo Angelia. Nah, ya. Deh, deh. Ya, ya Nduk. Ken, ulermu kaya ngapa? Nah. Ya. Telunyur-telunyur, Pak. Telunyur-telunyur. Ya. Nano nanong. Nah. Ya. Ular kambang sak titahe lona lona. Sae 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 kadose jalan lilu mas kope gotong royong nyambut gawe itu sejati. Ya. Ya, kendangane barang ya bakoh ya rasa. Ki lho, Ken. Nggih, Pak. Talentane Dwijo Laras iki kaya ngono kuwi. Dadi apa-apa ki serba bisa. Ki mau sinden ya iso joget. Yoga lanang ora marem wedok. Nah. Iya. Eh, sapa jenenge? Harani. Golek mic ya, golek mic. Kowe kok iso ngendang kaya ngono apike kaya ngono ki? Tanganmu ki mok susuk apa piye? Heh? Mboten, Pak. Eh, mboten nggih. Mboten. Ora panas to ngeplak kendang? Mboten. Monggo bapak ki lek ngeplak kendang suwen ngono kepanasan. Pak, pak nu jane bapak ki banter ning suwi-suwi alon-alon mboten. Kula tanganku ki ora iso awet kaya tangane sampean. Beda lek ngeplak Bu Dwi, lah kuwi beda iki. Duh, duh. Ayo, yahene kok wis tangi. Ayo, yahene kok wis masak. Ayo, yahene kok wis cedek geni. Bae maratuwaku. Wit mulai ngendang wit umur piro, Nduk? Haryono. Anu Harani. Kawit kelas 3 SD, Pak. Kelas 3 SD pun ngendang. Nggih, Pak Yon, Pak Yon, belajar. Pak Yon. Pak Haryono, aja ngopi to. Golek mic, Pak Yon. Piye pendapatmu tentang pengendang wedok siji iki lho? Ngono. Piye, Pak Yon? Luar biasa, Mas. Loh, luar biasane hebatnya nggon apa? Nggih biasa di luar. Loh, Tegese niku teng jaba niku sinau kendang niku wau ngoten. Oh, ngoten. Awake dhewe selaku dadi wong tuwek-tuwek marem ya, Pak Yon, ya. Marem no kantun dongakne. Ndungane piye? Nggih muga-muga cita-citanipun saged tercapai kan Loh, ngoten. cita-citane apa to? Pengen apa to? Dadi apa? Rabi niki, rabi. Weh. Mboten. Oh, mboten to? Mboten. Saiki wis kuliah, wis lulus urung to? Dereng semester 7, Pak. Oh, semester 7. Nggih. 7, muga-muga entuk pitulungane Gusti nggih. Amin. Anu dititipne Amin. Pak Don iki mawon, titipne. Titipne piye maksudnya? Maksudnya nggih kersanipun dipun didik kersane lare menika saged tercapai menapa cita-citanipun. Wong dosene ya Pak Dodo kuwi ya. Ah, nggih. Nggih. Dosene ya sing ngendang kuwi ya. Nggih, Pak Oh, Leres. Pak Dodo kuwi lek neng kelas no, lek mulang no galak ora? Galak banget, Pak. Oh, galake piye? Galake piye? Anu, Pak. Nggih, Pak, ulatane mboten penak, Pak. Oh. Kuwi berarti kok ngomah kerah karo bojone lek ngono kuwi. Nggih, mboten ngertos duka, Pak. Lek mulai ngajari ngendang awakmu sing ngajari ngendang ya Pak Dodo kuwi to. Nggih, Pak. Oh, lek ngajari ngendang kok mburi kok ngarep biasanya. Eh, Je. Halo. Lek ngajari ngendang kok mburimu apa kok ngarepmu? Ditakoni tenan kok. Pak Dodo kan saged wolak-walik. Saged wolak-walik berarti kok ngarepmu. Oh, alah. Oh, Pak Dodo ki wolak-walik gelem to, Pak. Maksudnya ngendange niki. Lah iya Pak. kendange. Lah nggih. Lah iya, lah rumasamu apa? Nggih mboten. Lho, mboten piye wong aku ngomongne kendang kok mau. Sing pikirane kotor ki awakmu kuwi, aku ngomongne kendang lho. Nggih, Pak, ampun. Heeh, iya. Kerasan yo melu Dwijo Laras Indonesia. Nggih, Pak. Alhamdulillah. Saman bareng bis Amor Yoga apa bareng Heis Amor Sinden? Bareng bis, Pak. Bareng bis kok ora bareng Heis ngopo? Heis iki nggone wong wedok-wedok. Lah kok malah bareng ngene wong lanang-lanang. Dicutat niku Mbak-mbak niku lho, Pak. Oh, dicutat. Oh, lek ngono ki lek gampang lara ati kok sinden kalah saingan ya ngono kuwi modele. Iya. Saya nggih Pak Yon nggih. Heeh. Pangkat tak jak omong ya, Mas. Lah nggih sae pik. Sae pik iki apa? Sae tur apik. Wow. Aparat. Ayo baca ke, ayo kan. Nah, iya, iya. Cah kok apa-apa. Sak liyane ngendang sing mok kuasai apa? Har. Sak liyane ngendang, liyane bonang. Dalang saged mboten? Dalang iso ora? Dereng, Pak, dereng belajar. Suluk-sulukno ora iso? Mboten, Pak. Mbok sekali-kali ketokno sulukmu. Gen iso kabeh dipelajari kabeh lho, gen multi talenta. Ya, ya kok. Iya ta ya. Aja guyang-guyu nyawang cumpe ya. Ken. Ken, nggih ben pacare cumpe iki lho sing gender iki lho pacare. Nggih ben. Masa ta, Pak? Heeh. Kok rumangsaku ya Mbak Cungpe kabeh krune DLI dipacari kok. Oh iya, Pe, cumpe. Ngono ya, Pe. Dilokne nikan bener ora? Golek mic, disauri. Ndarani. Ah. Mboten dik gosip. Oh, gosip. Nek sing tenanan karo Ardi tok. Kaya ngono iki kan. Jare Ardi, jadi kowe iki turane cungpe jarine ngono. Iya. Urung-urung tau diapa-apa. Air. Meskipun kamu tidak bersamaku, kamu memilih bersamanya. Terima kasih kamu sudah pernah di atasku. Apa sajane iki jeneng? Sik. Omong kamu ki lho. Di atas doaku, Aku Pak. mek maksude tok. Di atas doaku. Di atas doamu. Ning kowe ora keloro-loro atimu to. Mergo apa? Ardi ki mripate ora mlereng, milih niken wis pas. Ya to? Biyen gak ngono kuwi. Sapa? Ardi Oh, saurunge niken mlebu ora ngono kuwi ya karo kowe. ora. Lho, piye dhisik saurunge niken mlebu piye karo kowe piye? Biyen aku bareng bis. Heeh. Digerayai komburi. Iya toh, Mas. Madhep aku. Hah ta? Oh, kuwi lho kapan kuwi lho. Iya ya, saiki wis ana sing ayu, biyen yo. Enggak, Pak, aku enggak mau membuka masa lalu. Ya. Iya, wah untuk nih wae. Ya. Ah, owe, owe, oh. Kanca-kanca, tepuk tangan buat Nduk Angelia Maharani. Nah. Aneh-aneh ya Gong kanca-kancane awake dhewe. Aneh-aneh. Kok ndelalah ya, Truk? Ndelalah piye? Awake dhewe dhisik iki ya duwe pembunang penerus wedok ya duwe dhisik. Wah, ngono ah. Terus mbuh saiki nyandi parane wis ganti Angelia. Wah, iya, heeh. Kowe isi Surakarta ki ora bakal kelangan sumber-sumber utawa bibit-bibit unggul. Oh, ngono ah. Ayo Nduk, nyanyi apa Nduk? Ya, ijik lah sepate. Isih, ya, sepate musik. Iki gen medhun siki. Sesuk bablas nyanti Nduk Ken. Tangkapan nyanti sesuk. Benjing ten Tulungagung, Mbak. Oh iya ya. Mirsani nggih, Pak nggih. Eh? Mirsani nggih. Lah aku lek nonton rono kon piye? Nggih. Rono ning Tulungagung ta? Nggih ta. Heeh iya. Mengke kula kei VVIP terus kula ken minggah. Oh sip. Oke. Nyawer nggih, Pak. Ngomong ibumu sesuk budal Mengke Tulungagung. nonton niku, Pak. Apa? Napa sindene Pak Minto? Oh iya. Kali Mas Ardi ya, Pak. Adine gelem tak jae. Tarinen gelem ora? Buron, buron. Gelem di. Buron. Sesuk mangkat Tulungagung di. Nek cinta yo kudune gelem mangkat. Ayo sesuk. Ning Tulungagung. Aja main latihan ae. Oh, alasane latihan kuwi asine ora. Kuwi asine gawe video klip karo Nanda Kentut. Arep madeg dadi ratu. Ternyata. Nanda arep madeg dadi ratu Mananda. Ya, sinuwun Mananda. Ya. Esuk mangkat ning Tulungagung. Ora masalah atur karo dolan kok. Bapake pengen refresh. Ora mau nyambut gawe wae ning sekali-kali ki piknik. Pengen nonton. Pengen nonton ngene-ngene ya. Ora, aku wis. Bapak ki wis adoh karo bangsa sing ngono-ngono kuwi. Sabis. Oke. Sabis masuk. Mangan bareng seragam yoga ya. Oh yogane kono kon ngalih kabeh tabuhi DLI ngono ya. Heeh. Kon yogane tuwek-tuwek nek. Ya ora nom-nom ya. Ayo lagune apa, Nduk, Ken? Nah, napa, Pak? Manut sing saiki enek sing nyuwun Sinarengan. Terus ana sing nyuwun Tresno Sejati. Oke pokoke Sinarengan, heeh. Niku mawon. Apa? Apa, Mas? Puspita Nala. Oh, Puspita Nala. Iya. Heeh. Oh, ya. Musike anu gamelane nututi ora iki? Ya, nututi cacah. Ya, Puspita Nala. Ya, heeh. Sesuk ana pentas spektakuler ana ing Tulungagung. Ha, ute Tulungagung. Ya, senior-senior awake dhewe dalang Tulungagung tampil. Heeh. Iya. Ya, Puspita Nala. Puspita Nala ya. Mas, monggo diaturke. Nah, yuk. Wanatnya ayu utama. Sumarenggeng suarane, Truk. Ya. Ana sing mesti ana sing pro dan kontra, ana sing seneng nganggo musik, ana sing ora. Kanggone sing ora ya nyuwun pangapura mergo awake dhewe nggo musik iki mergo nuruti kersaning sing kagungan dalem. Heeh. Nyatane Pak Gianto saha Bu Yayu ngersakne nganggo musik ya siap. Awake dhewe wayangan model sih piye-piye wae siap ya, Truk. Ya. Klasik ya oke nyatane. Winginane ana Sragen ya klasikan ora nganggo musik, ora nganggo apa-apa. Ah ngono. Ya. Ah.